Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Muhtar wa ala alihi wa ashabihi al-ahyar. Allahumma ja'alna min at-tawwabin wa ja'alna min adh-dhaakirin lahu katsiran. Allahumma inni zulamtu nafsi zulman katsiran wa la yaghfiru dhunuba illa taghfir lana maghfiratan min 'indika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du, ila hadrati nabi Mustafa Muhammadin صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. دمتم قر عليم بروك يا ساتل نوكي مبالي pengurus yayasan kabupaten Galarugi Brebes, ketua pengurus Yamadin, lalu pembantu perwakilan kecamatan Lebak Siu, ikhwan akhwat yang kula hormati. Sarang-sarang langkung rumit kita maturakan syukur wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kanthi wasilah khidmat kula panjenengan amal ya bulanan arum di manakib niki ketampi syukur kula panjenengan ugi khidmate sehingga kelubiran barokah lan karomai sultanul aulia amin sekaligus ngicalakan kerupakan dan jamuran dosa ini dipun ijabai hajati Allahumma amin. Salawat dan ugi salam kita katurakan datang pembimbing Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang selalu kita ajeng-ajeng syafaat ikut benjang di tengkiamah. Mugi-mugi kulopanan ngekaki syafaat benjang wenggal kempal tengarara masyar tangi singalang barzah lan ugi diakoni umate Allahumma amin. Ngengingi amaliyah zikir sing sami sampun ngalap talqin niki supados tiap lampai saestu sebab nek kula raosaken napa sing diaturke dening dawe Sultanul Aulia ngendikane fal wajibu alal insani talabu khayatul qalbi sing artose wajib saben menungso oleh golet uriping ati. Niki sing cara hadis sing dimaksud uriping ati niki sing pahami supaya kula panjenengan diyakini ora mung paham tok tapi yakin. Sebab hayatul qalb niku istilah teng ilmu thariqa niku la tauhid uripeng ati dipun sebat wong sing iman. Dadi uripeng ati sebab wong mau enten kalimat thayyibah. Mulane niki ampun dianggap remeh, ampun dianggap enteng, aja disepelekaken. Sebab menyangkut akidah, menyangkut keyakinan, menyangkut iman. Sedangkan iman beda karo syariat. Iman niku keyakinan. Iman niku kecuali keyakinan diwujudake perbuatan. Mulane cara ulama ahli tauhid niku syaratnya telu kumpul dadi siji wong sing ngaku iman. Napa? Iqraru bil lisan diucapke penggawean jasad sebab lisan.
diucapakan niku merupakan bagian daripada syarat pengakuan wong iman. Nomor loro, oleh kula panjenengan ngaku iman kecuali ikrar janji. Ikrar niku janji. Janji pangerane Gusti Allah liyane lengkap. Jadi tidak akan menduakan di dalam hatinya mutlak oleh ngandel maring Allah, oleh ngandel gone nang sir telenge maring ati. Sebab wong sing ngandel ora tekan telenge ati mboten ketampi. Jadi yen maknane wong mone iman kowe ora dideleng saka mone nang kolem ati tok mboten. Jadi anggar mau ngaji torekot, gue paham. Tapi makna kolob niku bagian daripada hati. Baru ketika kolob niku ibarat kalau gambarkan kacang kulit. Sebab wilayah yang hati nek mau kolbun maknane bolak balik. Jadi yen wong mau mantep mantep barang sore sejen. Lah niki sebab mantepe mau benenang jaba kulit. Belum sampai ke masuk ke wilayah sir. Jadi susunan yang hati niku paling jaba kolep. Niki supaya dipahami. Anggar pun mau orang paham ya susah konyol niku. Wong iman gue nang di si, betul teng hati. Ya teng hati dereng sakit sebab bisa tadi wong munafik. Ngandel jangka metok jerone langka sebab orang masuk wilayah teleng. Sing pun sebat napa niku cara teng hadits qudsi. Sing pun sebat sir niku wau susunan ing ati siji kolep. Kulit nek kula gambaraken kulit. Jerone kulit niku enten isi. Lah niki cara kacang kacange. Yen dipun teliti ilmune kacang niku yen pan digoreng dikelitik kuliteng isi niku la kulit. Lah yen wis katon diklocok niku kacang. Dadi kulit mau njaba. Yen diklocok arane kacang klit. Kritik bicara nang Tegal. Tapi yen ora diklit, ora diklocok arane kacang. Kacang asin. Kaya ngerbugare sarane kacang kacang asin. Tapi yang ngedibuang kulit klocopane ini kacang kletik. Kaya nggak paham nah pendekatan hadis. Kaya susunane ati wau siji kulit loro kacang. Kacang esin dibungkus kanggo kulit. Kulit yang namine kulit yang ari ya, sing tipis. Yang dibuka jerone ana centile. Lah nikilah tunas. Lah niki cara kula gambaraken sing dadi sebab muncul tauhid diterima trimaning Allah niku nang tunas. Kaya niku. Lah niki supaya paham. Mulane susunane wau kolep masuk ke wilayah kulite ilang anak kacang. Lah niki pun sebab fu an. Dan niku lalen bae. Aja kalah, sebab gua ngoreksi kenyang aja gendis tau kita imane. Ayo niku, yang penjenengan wis weruh klocopane dibuang, niku lah klocopane kulit ora kanggo jerone kacang anamane klocopan, gua ora dipangan dibuang klocopan, sing dipangan kacang kulit, kulitike, yang kacang asin. Kulit arine esi dipang dapar kacang klitik orang klocop yen wis dibagi loro dipecah niku sing disebut kolep wa fi kolepin fuadan wa fil fuadi syahofan. Lah niki syahof yen wis dibuka luh terus terakhir wa fi sirron ana. Lah, jadi susunan tunas nikulah pun sebab judukeng keyakinan. Ayo, saya ingin diangan-angan. Apakah kita sudah meyakini ing dalam sirik kita? Angger cangkep ngomongnya gampang. Wong ge, iya.
Tapi yang kalau takon, sampai duit sejuta hilang, karo imane hilang, mau dinding yang takon. Ya turungan jauh kesir, roh imane. Niki menek rumus mesti ini. Sebab niki khusus ilmu ne Kanjeng Nabi si dasare Quran. Lah niki si menurut dawe hadis kunti. Fi jaufni adama qasran digambarane Gusti Allah. Manusia biarat kaya istana. Dipun sebat qasran bagaikan istana wa fi qasri lan ing dalam jerone istana iku sadron dada wa fi sadri nang sak jerone sadr dada qalban lha niki qalb ati wa fi qalbi lan ing sak jerone ati fuad wa fil fuadi syahofan wa fil syahofi lubban wa fil lubi sirron wa fi sirri anak lah niki nggone kita yakin nang ngriku sir hati yang paling dalam dipun sebut niku lubuk hati cara par diterjemahkan bahasa Indonesia lubuk hati yang paling dalam lah itu ketika zikir ismu zat nang kono dadi mubale ora iso nerangaken mriku mboten saged sebab mboten angsal. Sebab yang menerangkan harus seorang seijin sebagai mursyid. Lah niku susunan tauhid sing dimaksud wa fi sirri ana nggone la ilallah karo ismu dzat dikire ten riko. Berarti lubuk yang paling dalam iya ora asal muni dikluk tok. Dadi kerasa nek oleh zikir. Kalau wangsuli susunan ing ati niku wau. Qalb. Fu, terus sahab, lub, sin. Dan ini lima. Jadi wilayah digambar yang Gusti Allah kaya istana, kue kamar pribadi ini. Ibarat niku istana kaya presiden, dan ini kamar sing ora bisa dilebone wong. Lihat, sebab kamar pribadi sing tinggone penghuninya, ibarat raja penghuninya ra. Nah, penghuninya sir sinten? Allah. Keyakinannya nang kono yen ku nang jabat tok ora bisa ora diakone lha niki kemurun ayat sebab dene pengemote Gusti Allah ning Kanjeng Nabi ketika seorang Madinah matur ning Gusti maring Kanjeng Nabi ngaku iman jebule boro-boro anjuk maring esir tingkate maring kolep mawon mboten enten yen kolep mungkin bisa esok anak imane sore jejer mungkin temporer sama sekali kosong dia lah niki sing kula pahamaken sakwise wong belajar dikir lewat talqin kowe kudu dipahami sebab pirang-pirang ikhwan sing ngomong nyong talqin bolak-balik tole ya tak ramalaken tapi yen ngraosaken dikir nyong takon rasane wong dikir priben lah boyok padha-padha boro-boro dikir wong mangkat managi besok kan boro-boro ngaji wong ngajine bebli gelem kok ngomong-ngomongane wis dilakoni bener sebab bisa nilai bener niku saka ilmune benere wong dikir priben ayo nyong takon priben sing dimaksud benere wong dikir sebab bukan mau dikir gampang la ilallah utawa wis ben iya nyong ngomong nah sebab oleh zikir niku ilmune fa yadribul jalalati bi quwwatin nafsil mahbusila sweda il qalb sweda niku teleng wis ajok ngono telenge wis zikir jujur pikir wong nyong ya ora pan apa sebab yen ora jujur sampean resiko kaya kowe wis ora bener bodho nek Gusti Allah ora bisa. Dadi niku. Dadi oleh zikir syaraté kowe mau bisa primen cara Quran innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Siji. Wong ngaku iman
dodokeng iman kowe mau nangsir ketika terdengar asma jeneng maring Allah ana getaran nyong takon yen deleng duit jutaan getaran ana bele getarane ana duta kumur tapi yen ana suara Allah. Nah niki cara Quran wajilat niku maknane rasa getar. Sebab apa? Saking demene, saking senenge mari Gusti Allah kowe nganti kaya kowe. Sampeyan biyen jaman kuna anger ketemu bakalane gemeter apa ora? Temenan. Saiki ta ora gemeter. Jaman biyen sing ketemu bakalane gemeter ya. Wong biyen ta urung kena motor, wong suara neng beleng pit pe kronong kok. Runtuh bloyu petang. Kowe memen miyen saiki ta ora klone golek tindi ya ejen niku gambarna kaya niku wajilan. Yang kedua, ketika orang ada iman wa idza tuliyat alaihim dipun gambaraken teng Quran ngendikane Allah nalika diwacake ayat-ayate Allah tegese Quran wa idza tuliyat alaihim wong sing enten imane ayatul zadat hum imana tambah imane saking ngringokna Quran imane tambah apa ngantuk ya ora apa-apa anggere ngerti aja ngaku pinter kowe nyung pintenge kur kaya ketok nyung lagi ora teliti-teliti wong pada bae kula ya belajar kok. Dadi wong belajar ibarat nunggang pe wong durung pinter roda loro giliawa gedek ditabrak ya pantes wong lah urung pin wis pinter ya pamane gili ombo wong gili ciut bae malah stang loro ora stang ora dicekel bae mlayu niku gambarane ati kaya niku wae mulane kula pahamaken teng mriki dadine perlu langsung mursyid itu tanggung jawab untuk genahna sebab waktu ditalkin mboten sempat ngerangna kaya niki sebab pirang-pirang loh nyong degan dikir ya padha bae kudu sejen kapan mesti ditalkin tole dilakoni yen tole mana pa mana pada bae wah wis jelas niki wong ora bener oleh talkin ayo niku gambarane pripun niku wow. Merubah cara Imam Ghazali ketika orang melakukan zikir Imam Ghazali kuwi ulama gedhe nggo pujae para ulama-ulama ilmune kita pengen rujukan kuwi dawuhe ngeten inna akhasa fi hadhihi tariqati isa temene rahasia spesifik khusus rahasiane nang tarekat apa sih? Jare Imam Ghazali ngendikan ngeten. Inna akhasa fi hadhihi tariqati. Bita'lim ora cukup ngaji tok. Tapi bal bidzauqi iku roh rasa. Lah mulane kula sering tak primen rasane wong mikir. Yen wis ana imane niku apa bae sing dadi perintah Allah afalu bil arkan dilakoni endeng dadi ne antep ta jero ne sing rusak mesine la ilallah seki dadi ne kula ngomong iya wong kula ya belajar kaya panjenengan gemien pun ngerti tok oh ya tarkin gurune kae wis jeroane ora paham. Dadi anggar wis tak lakoni monine wis malah kok kandhang karo kancabatir. Wis pokoke tak lakoni. Tapi jerone wong dikira apa? Ora paham. Nah niki, mulane kula sih belajar pengalaman wong belajar talqin tarekat. Dasari ilmu nang ilmu tarekat apa sudah memberikan bahan ilmu sing gampang ditangkap. Yaiku miftahus sudur. Mulane aja males aja sultan. Toli aja ngaku wis pinter aja. Sebab yang diterjemahkan gampang, siapa bae bisa. Tapi yang kerasa kena lah kowe sing ora bisa. Kowe Qur'ane kaya kowe. Dimulane aja
Mulanya di situ kan delbay, mana apa ada orang ngamuk tu, wis tinggi mana orang beli kena. Sebab apa wau ngendikan Imam Ghazali sing alama barang kalkit orekot, kue bisa dawuh, dawuh koyok niku wau, tapi roh kuncine lagi ye. Waktu ditalkin dia malah dikira wis bener apa dulu. Yen wis bener, lah niki kau bisa ngerasa kena. Apa ngerasa kakena dikir mau simpun sebat makom atau dikir makom kelas tingkatan yang dikir kerasa ayo tingkatan yang wong dikir kelasnya ana sangat yang kulo panjenengan ngaji kuliah subuh niku runtut iya nomor siji sawise wong sing durung talkin tapi seneng dikir kowe mubtadi. Pemula durung talkin tapi demen maring dikir. Niki lah tingkat pemula. Yen wis demen dikire lajeng mujudaken duwe gurune bener sahih ngalap talkin lah niki namine murid. Syarate murid niku wau duwe mursyid sing nalkin sahihun sanade nyambung nyantel rata-rantene enten maring Kanjeng Nabi. Lah niki toreko para ulama toreko Torekotun Nabi atawi mu'tabar sing sambungane tekan Kanjeng Nabi. Sebab ana wong ngaku torekot tapi sambate ora tekan Kanjeng Nabi. Pun yen wong wis kaya niku oleh ngalap talkin sahih gurune bener toli dilakoni. Akibat kelakonane mau efek enang roh eden. Niki menurut Imam Ghazali bal bin Zawqi. Sehingga waktu mau zikir robah kadang-kadang bisa merubah roe termasuk fisike kerasa anak ini itu sebab bahwa proses dari ruhnya itu yang tadinya penghuni nafsu ada di dalam hati dan otak itu mipil dijabut dening Allah hilang hilang ya. Ilangnya ucule perkara sing ana nang jero ning roh itu menjadikan reaksi dari fisik. Dadi aja kaget anger sampai dikir wis bener ana rasa ini itu bisa jadi. Tapi ya ora mesti. Nah, niki sing dimaksud dening Imam Ghazali bal bidzauqi. Wal hali. Nah, niki sing kula maksud. Dan tingkah laku, berarti tingkah laku berubah sikap. Sikap menurut Quran wau sikap wong mukmin beda karo sing ora iman. Aja dipadakna, padha-padha imane ora. Iman yang bener itu sikapnya lain, baik hubungan dengan Allah maupun sepadane. Jadi kebab kalimat la ilallah mengatur posisi nehru antara hablum minallah. Yang kedua hablum minannas, maring makhluk. Itu unsur kalimat tauhid mampu untuk memprediksi perbuatannya dia antara sesama dan Allah. Mulanya anak istilah nang ilmu toriko. La ilallah ada ikatan dia dengan Allah. Juga ada akibat efek daripada orang dan orang makhluk. Nah, yen wis kaya niku Imam Ghazali kecuali bal bidzauqi wal hali roh. Wujudnya roh mempengaruhi maring perbuatan ahwal jamak dari alhal tingkah laku menjadikan watak ngoten niku walhal wis kaya niku watabattul sifati lan nukar ngijoli maring pira-pira sifat almadhmumati kang den cacat menjadikan sifatul mahmudah sing bagus lha kowe kok kaya kowe. Jadi ini pada baik lebih bisa. Kudu saja. Yang wis menjadikan aku fatal lakot dari ketetepan iku panggonan wong mau fatma anna. Ketenangan. Sebab jerone anak Allah. Yang kalau panjangan kalau gambarakan. Sampai pelaku bengi. Wedi sebab nukene. Wah, tapi barang nabatere orang wedi. Ini sebab sing orang gawe wedi pak. Efek ya. Apapun perasaan orang kalau gambarkan ibaratnya koyok niku ya. Begitu juga orang mukmin
Dia ketika lupa Allah, dia akan takut, wedi hilang. Tapi yang bersama Allah bangga dia. Lah niku. Dadi ora wau wong dibatiri Allah kok. Lah nyong takon aja mene. Wis selalu wedi ora nek Allah apa karena liyane? Hah? Sampeyan wedi karo seneng susah, karo seneng anak duwe Allah apa sebab ora duwe duit? Hah? Niki. Yen wis kaya niku gambaran wong dikir wong Imam Ghazali wa tabat tulis sifat nukar ngejoli apapun itu nama kom dikirnya ningkat. Nah, hingga di bidang dikir mampu merubah sikap ahwal tingkah laku. Yen wis merubah sikap orang semacam ini untuk kelas pertama, yen iman lebune si kalimat la ilaha wis dirasakna manggon nang sajroning roh anak. Ketika la ya dirasakna nganti rampung illallah, berarti seluruh roh yang ada di tubuh kita ada tulisannya la ilaha illallah. Ayo niku. Lah niki wutuh kalimat illallah ora satu gel satu gel. Maulane kalimat jahar, kalimat dikir jahar. Wau kula panjenengan sedaya niku gambarane kaya niki. Niki arek gambar dongle nang tengah hadine bisa dideleng ya. Lah niki wujude napa? Wa fi kalimatu dzikri, kalimat dzikir niku. Nafi niki dzikir la ilaha illallah. Niku dadosaken wujude wong mau ing dalam roe nganggep makhluk liyane Allah niku khawatir utawi rusak. Seniki nyok panjenengan ngroboi niki oleh dikir wis nganggep barang khawatir maring liyane Allah apa esi separo-separo. Niki ngaji torekor. Ayo. Kira-kira ngandel oleh Gusti Allah pikiran kita, angan-angan kita yang Gusti Allah Ta'ala niku wow. Orang kaya makhluk khawatir barang anyar kowe fana rusak. Tapi yang Gusti Allah sifatnya bako langgeng. Kowe dikir lha Allah kok efeke merono. Jadi kula ngomong wau penting. Sebab pengakuan tauhid bukan sebatas kaya oleh ngulepan ngelakoni syariat. Yang tauhid langkah batasan loyal mutlak. Sugi melarat pinter bodoh tetap jerone kalimat tauhid. Ana wong pidatone agama hebat tapi jerone kosong ora bakal. Kaya niku gambarane. Dadi sebab penilaian wong ciri anak imane wow bisa dideleng bisa. Bisa dirasakna bisa kelas pira nyong imane lan niki. Lah kula ngomong seru mati akur kaya ki sing ngantuk ya wis saking arepen ya. Ora apa-apa. Niko, sebab yen wis koyok niku pengaruhi kulo panjenengan oleh zikir mampu menjadikan tekad oleh mari Gusti Allah nang makom torikoe ke wong ing dalem oleh madep murokobae mari Allah wis ana. Tapi yen panjenengan oleh zikir kaya kan go murokobae angel digluk kira perak teman karo Allah apa perak karo duit yang takon. Niki, niku wong dikluk namene lagi murokoba dengan cara zikir jahar yang benar, ismu zat yang dipun rawosakan oleh zikir makin kuat sehingga merasa dia oleh benar-benar nyuwi jekakan maring Allah. Faktor tawajuh wau, faktor unsur murokoba akadia muncul. Berarti langkah maning. Wis. Yen wis koyo niku keyakinan zikire dikuatakan karo zikir ismu zate nang ati niku wis munggah. Lah kenggo tingkatan uripe wong wis beda dipun sebab tingkat maqamatu zikri ke wis maqam alwarid. Genah maring Allah. Dadi wis genah apa durung sih? Zikir lelo genah maring Allah apa maring endi nyong ta? Niki kudu temut-temut. Sebab niki durung tak sampaikan. Ya.
Sebab genae oleh kula panjenengan wong urip yen kita mung siji tok oleh sadar apa tidak. Napa? Apa? Pan balik mari. Wis. Kowe kudu diyakini. Mboten pan salah wae. Dadi mulane kuncine wong dikir mesti ilahi anta. Jadi kita dalam perjalanan kembali ke hadirat Allah. Perjalanan. Mung Gusti Allah ngatur posisine menungsa. Perjalanan awit nang alam arwah nganti nang alawat kandutan nganti lahir nang alam fana niki. Niki perjalanan. Lah niki sing dipun sebat hujjah. Jadi ketentuane Allah wong pan diukur bener orane niki perbuatan sing waktu nang alam dunia. Niku mulane niki kudu dielmoni. Wah, yen mboten dielmoni asal-asalan darane wis gamisan bae bener ora. Wong Yahudi gamisan kok. Pastor gamisan. Dudu tanda-tanda memang itu kebiasaan orang di Arab itu gitu. Jadi ini nenek kula pengen belajar thariqah itu termasuk belajar ilmu tauhid. Nikulah praktek yang syariat ilmunya bisa diwaca. Hanya pelajaran tauhid ya ilmunya ana. Abdu bismillahi warahmani wa birrahimin daimin ihsani awal wajibin alal bisa wong ana tulisan. Tapi ilmu ni kulungan dalam Allah wujud kita apa sapi turute. Niku anak beli nang ati. Lah niki awale kudu panjenengan dirasakna waktu zikir sawise talqin. Membekas nawine. Yen wis membekas lah niku wau ciri-cirine kula panjenengan enak. Mulane al-asru dzikr utawi adasare dzikir at-taladzud wal halawa. Enak. Yen wis kaya niku panjenengan langkah barang sing oleh wau. Fatma annat maka Allah taala netepakan iku wong maqam sing wis Allah nenang nang maring wong ye. Nah, sebab wis ana iman. Secara umum Allah janji maring wong mau sing ana imane. Alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Wong yen ana imane kuwi mesti pantenang sing janjine Allah. Mana mereka akan tidak tenang wong Allah wis memberikan maqam. Ya, kon tak terima imane sehingga kon apa baik uripe dadi jaminane ingsun. Gusti Allah janjine kaya niku. Jaminane Allah maring wong sing ana imane, Quran sing janji. Mau alladzina manutat mainu qulubuhum dzikrillah. Wong sing ana imane tole bukti aku imane dengan wujud perbuatan. Ya, wujudnya apa? Amalia. Apa baik sing Allah perintah dia melakukan arkanu bil afal ngelakoni jasate kula panjenengan roe nggo nurut. Jadi muncul bangun hatinya untuk taat itu dari iman. Mulane gampang ngerpan ngoreksi jero ana imane wis langka-langka ora tahu karena niat dia. Oh iya Gusti Allah, oh iya niku tidak ada dia alasan untuk lingkar. Tidak ada dewekan maupun akeh wong ora bakal sebab dia takut kepada Allah. Sebab makom ing dalam oleh dikir wis nyuwijake ne maring Allah ngambai tawaju wis tingkat aha dia. Sebab torekot niku wong tawaju utawi makom murakabah ana telu. Siji makom ahadia, siji oleh nyujakaken mutlak ora ragu. Nomor loro tingkat maya merasa disanding dening Allah. Lah niku wong sing oleh zikir ismudzat bisa dadekna maqam tingkatane maring Allah merasa diawasi, merasa bersama dengan Allah. Nomor 3, waktu muraqabah oleh zikir ismudzat menjadikan akrobiah. Perek. Kapan wis perek karo Allah mana bisa dia takut. Ndak. Niku gambarane kok dadi nek selalu kuatir jerone langkah Allah Niki kula belajar sami kali panjenengan.
pada maunen ya kaya niku kulo barang wis nikat makome zikir karo makome maring muraqabah beda. Lah kulo maca nang manakib la ya Kanjeng Sen. Bledik ngudeg malaikat Israel si tukang jabut nyawa. Malaikat mlayu balik kas jabut dibledik kecandang. Kulo mikir sampean tau mikir kaya kebelih sih. Mana kebut di WhatsApp ditau dipikir. Kulo mikir bisa ngudeg malaikat Israel kecandang. Kendaraannya apa? Israel niki mboten bener kiai sing maca manake endi? Bener mboten kula ngomong. Nang manake mboten. Sinten niku sing kaya niku? Ana muride? Hah? Jaluk tolong mari Kanjeng. Muride mat anake mati. Ya Allah. Berarti ora tau ngaji kae. Muride? Anake mati, jaluk tolong karo Kanjeng Syekh supaya urip. Jare sampean jaluk urip maning dua anak mati karo sambil ya angel ndi nyong takon. Kepo maneh murid. Wong wis mati jaluk urip maning anake mung siji-siji. Lah ngertak pikir nguripna wong wis mati. Roe wis bisa. Tapi Kanjeng Syekh bisa. Lah kowe nyong sing ayong Allah jebule urusan kowe sebab apa ngerti ilmu nene Allah njaluk urip maning tat nyong njaluk dudu urusane nyong kowe uripe maning nang ngersi uripna Gusti Allah lho kowe tangen tidak angel kowe ngerti Kanjeng Syekh dadi nek kaya kowe muraqabah wis ma'iya dia itu bersama dekat dengan Allah tidak akan susah saya kowe kaya kowe lah sampean sing wis kaya kowe apa durung oh iya bener. Jadi yang ngerwis koyo ini ku perek sampai perek karo presiden apa baik ngerti oh iya kayak gitu ah wes nyong presiden oh iya butuh bantuan bantuan apa ngerti dong menteri keuangan tertulis enak enak lah ibaratnya kalau gambaran dalil akal koyo ini ku ngerti maring Allah sifatnya Allah banget sempurna nih tidak ada pernah kekhawatiran. Tapi syaratnya kowe mau oleh makom iman masuk maring telenge sir. Nah, ciri yang pertama kalau wong sul datang andap, wong sing iman ning tingkat makom dikiri ngangkat derajat yang tauhid, sebab mau yen esin nang teleng ati kowe iman. Yen durung pertama tingkate niku sak jeroning ati ana wilayah fuad. Jadi ini kalau gambarkan istana, kue ibaratnya halaman, masuk halaman, nangar pada panpes, melaku, turun buka pintu, sebuah pesilah, tapi masih wilayah istana niku. Lah niki wong mau ciri nih wong imane tekan fuad niki jujur. Jadi saya ki ngukur, jadi ini nyong jujure langka, sebab imane si nang kulit. Harus masuk wilayah jujur pun fuad niku sebab jujur dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqam sing Allah taala innallaha ma'as shodiqin jaminane Quran wong sing jujur kuwi disanding dening Allah. Wah tapi jujur mun ini hancur ya wah digawe korupsi susah bae kaya jujur ngancur. Kowe dalil yang setan ta ya? Mboten. Dadi wong sing pan jujur subur niki sebab gone sejen ora mancur. Nah, mulane nek kula pengin belajar tarekat niku ana bimbingane guru. Yen kurang orang dhewek ngawek-ngawek ta ora bisa. Gampang ditipu. Ya, wong Gusti Allah niku hebate maring setan kula kadang-kadang mikir. Ngarang supaya disasana mlebu swarga bebi sak kula kan erang. Iya, ngarang endah bisa tak bebodho muni swarga mandel. Gawe kaya swarga. Murid sapa niku? Yok menawa masuk kan. Si Abdul Wahid bin Zaid niku murid.
dikon riyadho nolak sing akhirnya piyambeke ngamal dhewek suatu saat saat setan ngrekayasa dicangking dilebok nang mlebu swarga. Lah terus ketemu karo gurune mun saniki kula hebat pripun anggen dolun pun nang swarga angerawan sing balik kaya. Iya. Jadi setan memang ana bedane alame. Gone pun senenge dang bengi, dak awan kaya nggih mempan. Aya kowe. Niku antara lain. Mulane ketika niki muride Syabdul Wahid bin Zaid niku muride kaya niku disasarna sampai ning kandang babi bae kaya mlebu ning swarga. Pol wis kok. Apa padahal nang riku isine tai neng babi, mambune batang neng babi, usorak aruan. Jadi bayi mambune wangi, nang wong siri sasarna kan kula getun. Sing ngerti niku kandang babi, ini itu, niku gurune. Beli bisa ditipu neng setan. Kesimpulan dari riwayat niki, yen wong wis kesanding karo Allah, ora bisa setan, nipu. Ya Allah, ajib, yen kula pikir. Mulane jaminane wau. Sing sebab dene alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bidzikrillah niku tenang dia. Mana bisa dia kacau ribut sebab dene disanding dening Allah. Dan Allah wis janji ngumumna lewat malaikat Jibril, tumumna ning para makhluk Allah termasuk iwak ngringokna. Apa sing kon diumumna maring setan? Jarene Gusti Allah, inna hadza utawi-utawi iki dipun sebat ibadi kawulane ingsun. Kowe wis ngomong, ki wong-wong sing wis tak reken dadi inna hadza ibadi, kowe ora ana wong nang laisa laka alaihim sultana. Merek maring wong sing tak jamin dening ingsun dianggap kabula. Berarti setan nang Amerika ya kru, iwak padha kru. Mulane kita boten usah ngroleti janjane, kok iwake golek disampean. Ayo sampean kira-kira iwak goleki sampean dan nelung dina goleki beli. Kejarinya goleki sampean apa goleki sing mati nyong apa? Nelung dina, mitung dina, iwak endo kejare sampean. Kowe endo go sampean apa go sing mati nyong takon. Eh? Go sing mati. Go sampean berarti sampean. Padahal ngantuk, baik karo kiai ini berkata pada mulanya apik kanker merek karo kiai ya. Saya kenyong dan deleng nasrametan kiai ini karo sing ngelemprak tekane keri pada beli berkata jadi nyong adil beli wong sing ngantuk mau toling gawa berkat pada karo kiai ini isin beli nyong tau ra isin salah sing main aya kowe. Lah niki nek kula pikir jajate batiran gelem angkat tahlil bae kaya kae. Kula lagi bahas kenang apa Quran ngendika beda wong sing barengan karo wong sing dianggap jujur dari Allah. Oh ya niku. Niki kula lagi ngrasakaken Quran kok. Oh iya. Niku jadi ini kaya ini kuwis tak pikir-pikir tingkat makom bener Qur'ane mulanya ngendikane nang kitab Miftahu Shudur ke nang juz akhir juzane sing panter akhir Allahu Azza wa Jalla yuhibbul muttaqinal muhsinin as-sabirin. Gusti Allah demen maring wong telu siji mereka yang takwa nomor loro mereka yang muhsin nomor telu wong sing sabar. Nalikane wong mau idza kana khatirun sahih nalikane ana sapa wong khatire sahih wis sinang tampil disebut buktikan amal baik yang muncul dari hati yang suci lagi muncul dilakoni lah niki cara nang abes umyen kaya kowe sehingga muncul dari dalam kowe wong mau arab tahum Allah nuduna kae ndak wong nggo batir kon. Mulanya kalau mikir, iya ya, jebule seneng maring wong sing disenengi wangel. Sebab sing nyeneng na'aw, sing nuduna apa? Mulanya hal niki perlu kula panjenengan jagi.
Emen sebab Allah memberikan suatu inayah pertolongan sebab oleh urip kula pangan bener-bener wis kado kedarung penguasane hawa nafsu. Wong sembahyang bae sinuruti hawa. Nyong anger ora sembahyang ora enak kok perak masjid ya. Jadi sampean karena Allah apa karena mulane barang ado sing masjid ora tau ning. Gambarane kaya niku. Niku setan pinter koyo niku. Yen wis koyo niku tingkah perbuatan kula panjenengan dikuasai kehidupannya wis. Lah niki dijauhkan pintu untuk didekati oleh Allah. Mulane kita juga masih berusaha ilmune dipahami, dadi ora gampang keteror. Iya, yen wis paham usahakan senjata yang paling ampuh hanya satu, yaitu tauhid. Tauhid kita dengan ilmu yang benar, dia akan meningkatkan maqamatut thariq karo maqamatul dzikri. Tingkatane wong dzikir karo maqame wong marak maring Allah kok cepet. Nah, insyaallah wau janjine Allah tatmainul qulub dimiliki. Lah mulane kok anggere kaya kowe kabeh janjane terjawab wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Wong arep simane kabeh loyane Allah, Allah sing panjenengan. Betul nusare kau sang bulung bulwah atau sang bulung bul, gua tekat dewe. Bener. Niku sing dirausakan nang Quran koyok niku. Mulane ya, yang kaya nyong aja ngomong kaya nyong. Kue cara ilmu tauhid nyepelek na. Istighfar na mini. Wong kapan gremena salah satu sifat kesempurnaannya Allah wah bisa jadi nih wong mau wong metu murtad. Mulane kudu ngaji. Kadang-kadang kita kebodohan ngomong sa cuang-cuang darani bener baeng. Lah kowe wis biang metu saka imane wah rusak niki. Termasuk wong remehna sempurna sifat yang dimiliki Allah, remehna kowe wis rusak tauhid. Mulane kudu hati-hati. Aja asal-asalan. Mugi-mugi amalia zikir kula panjenengan pengarep-arep keloberan karo pahlan ugi sapate Kanjeng Nabi kula panjenengan dibuka mana hati ini meningkat oleh kelompangan tauhid imane maring Allah. Allahumma amin. Alafum minkum wallahul mafiq lakwa mitariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli nabiyil akhir Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa barik.